Taurah ya. Maktubun fit Taurah man balagot lahu ibnatun isnatai asrota sanatan walam yuzawijha fa asobat isman fa ismun dalika alih rawahul Baihaqi an Anas. Ana wong duwe anak wis umur 12 tahun jaman riyen. Dadi ning kitab Taurat iku ukurane wong wedok rabi iku umur 12. Ya. Anake wis umur 12 tahun kok urung dirabekno. Tumuli cah wedok iku nglakoni kemaksiatan. Otomatis nak nglakoni kemaksiatan untuk dosa. Lah, dosa iku sing nanggung bapake. Mergo wis wayah rabi ora dirabekno. Kan ngono. Semono go saiki. Saiki pirang tahun ta batas rabi? 20 tapi ora iki. Batas rabi Indonesia iki seumpama kok wis 18 tahun lah gamane. Umpama batas rabi Indonesia, bocah oleh rabi Indonesia iki cah perawan-perawan iku ya. 18 kok wis oleh rabi. Lho kok sampai 20 gak yang dirabekno. Sampai bocah wedok iku mau nglakoni kemaksiatan. Mongko dosane sing nanggung wong tuane. Dosane sing nanggung mbok bapake. Ya.